Wilujeng dalu, selamat malam Mas Lindro. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Cange. Merdeka. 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 Wah, tetap semangat Mas. Betul sekali. Wah, nah, alhamdulillah saged silaturahmi wonten Desa Bareng nggih. Desa Bareng. Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Betul. Panjenengan sampun ping pinten tinimbalan wonten dusun mriki? Kula katimbalan nami mboten klentu sudah 4 kali niki Mas Lindro. 4 kali dari cilik napa wau? Heeh, awit zaman urung genah wong wedok. Oke, dari durung pacare niken ngantek wis barok ya. Oke. Oh, enggak apa-apa Mas, namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup. Penuh dengan liku-liku. Betul. Pelajaran yang utama itu adalah dari pengalaman. Iya. Masa lalu untuk untuk pengalaman. Betul sekali. Masa sekarang dijalani, masa depan menyongsong masa depan yang cerah. Betul sekali. Iya. Mulane wis ngono kuwi masih perwira. Oh, ngono. Kula nggih matur nuwun kagem sedaya panitia. Siap. Wabil khususon panjenenganipun Pak Yoto kalian Pak Lurah Pak Suprapto. Suprapto? Wah, hebat kula nek kalih Pak Suprapto pun bola-bali. Oh, kental, Mas. Malah nek teng mriki no wis pun kalih warga mriki pun biasa kula. Kok biasa? Nggih wayangan pun nembe pisan iki kula teng mriki. Lah nembe pisan kok jare wis biasa iki lho. Biasa kenal king TikTok nggih Pak nggih. Walah, kok TikTok. Ketoke kowe ada hubungan saudara ngono to karo Pak Nggih, kalih Pak Prapto ngeten kula saudara kula. bapakmu? Kalih Pak. Bapake Pak Prapto? Kalih bapake kula. Heeh. Mboten enten napa-napane. Nek mbae kula. Oh, mbae Pak Prapto karo mbae Mas Lindro. Dulur. Mboten. Wong omahe kula Ndoro mriki Bojonegoro nggih tepi lho. Lah maksudnya dulure iki lho. Nabi Adam ibu Hawa pas niku. Walah, alah yo telek kuwi kabeh wong yo ngono. Panjenengan wau parikane pripun kagem warga Bareng? Heeh. Loro koreng. Kok lara koreng to kok. Lah mau to parikan mau to? Parikan kok maksa iki lho. Lho, ora maksa penting tibane pas. Ya tiba jenenge maksa iku. Lah piye upamane sampean piye? Tuku cireng cacahe 4 warga Bareng muga-muga sehat. Amin. Tuku tomat Heeh. ning Temayang Pak Camat kapan wayangan? Desa lho Pak iki lho Pak desa lho Pak. Sing ndi Pak anu Pak Temayang ndi? Pak Camat mosok ora ngerti. Oh Pak Camat to? Oh. Sampeyan iki ket sore omah ngomong Pak Camat ora pirsa. Ya pirsa. Sing ndi piyantune? Lho sing kuwi to. Kok ndi kok ngene? Lho iki lho. Iki lho. Niku ora ngerti sampeyan iki lho sing luwih paham nek Pak Camat ae. Ndi? Oh, sewu nggih. Heeh. Iki lho. Oh. Meneng ae. Lah pila. Oh, lah niki Pak Camat. Alah bareng ngacung mbok urut ngene kok. Jakete anyar mosok ora wayangan Pak. Hei! Ora pengen Pak. Hubungane jaket karo wayangan iki lho apa iki. Muga-muga ya Mas. Pak Camat dengan pagelaran malam hari ini wayangan to ringgit pacucal termotivasi dari beliau panjenenganipun Pak Suprapto yang hebat. Karena pagelaran wayang kulit itu sarana komunikasi dan bisa dibuat bisa buat menyampaikan ke masyarakat sosialisasi sing gampang kenek ning masyarakat ki wayangan. Nggih no pas no dengan tujuan malam hari ini napa acaranipun? Memperingati hari jadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang mencapai umur 79 tahun. Utawa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Betul. Sing diarani merdeka. Merdeka. Napa to Mas merdeka niku? Loh, artinya apa merdeka? Bebas. Oh. Jadi bebas saka penjajah mula merdeka. Sebabnya apa wayangan bengi iki kok mesti ramene kaya ngene. Mergo wis merdeka, Mas. Alah kleru. Yo, iya nek ora merdeka, ya kuwi isih dijajah, ora iso masyarakat Desa Bareng mengadakan wayangan seperti ini. Ora iso mongan blekutuk kaya untuk iki lho.
Ya iya no mergo negarane adewe wis merdeka, warga desa bareng iso wayangan. Ora iso. Lho, mergane? Mergane duwe dhuwit. Jajal warga bareng karo Pak Lurah ora duwe dhuwit ora bakal wayangan yo ora Pak. Wong lurah-lurah liyane yo ndelok tok ngono. Aduh, romas aku. Mergo napa nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak. Iya. Dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia, sing wis awake dhewe dijajah karo bangsa Londo, bangsa mancanegara, awake dhewe rela berkorban bertumpah darah demi bangsane awake dhewe. Betul, Mas. Betul kuwi. Kudu pinter paling enggak itu awake dhewe di skill di pengalaman. Skill dan pengalaman. Betul pengetan malam hari ini 79 itu angka yang baik, Mas. Heeh. 79 niku dijumlah dadi 16. 16. Angkane niku cara 16 niku pas ya Mas ya. Heeh. Nek 16 niku dijumlah dadi 7. 7. Dengan motivasi tujuan bangsa Indonesia dengan semboyan Nusantara baru Indonesia maju. 45 yang akan datang meraih Indonesia emas. Betul, luar biasa. Ojo dupe bagus sampean iki kudune pengalaman. Aku cara dadi sampean mau kok, Mas. Loh, kok iso mau piye to? Penak dadi wong elek kaya aku ngeten iki. Alah, yo tidak bisa ngene lho Mas Rendro. Piye, Mas? Awakmu dadi dagelan, ana sinden, ana yoga, ana dalang. Ini mau tidak mau adalah menjadi seorang public figure. Betul. Nek wong sudah menjadi public figure, gelem ora gelem awake iki kudu diopeni. Minimal yo perawatan yo to. Yo perawatan. Facial. Wis mudeng tapi nek kaya sampean bagus-bagus ngene iki sok nek mati kejegur neraka. Sik to ngawur kuwi to. Hubungane apa wong ganteng wong bagus karo mlebu neraka iki lho. Wong ganteng biasane iki gawe larane atine wong wedok. Ya apa ora Pakde? Ro sinden apa ayo sithik mripate nglirak-nglirik. Terus mesti sok ben ku gawe atine wong, sapa sing gawe atine wong neraka. Itu kaya aku. Enak ngene iki ora bakal kok wong doyan. Wong sinden iki kudu didoni aku. Terus nuding Yune lho. Ora aku wis ra yo to, Mah. Iya, Adik. Iya, Adik. Dadi kesimpulanmu piye mau? Wong nek bagus iki bakale nyemplung neraka, nek wong elek iki swarga mergo ora tau gawe atine gelaning liyan. Kowe iso gelar? Kudu iso gulung. Kebo sapi sing digugu? Keloane. Menungso sing digugu? Omongane. Oke, tak buktekne. Nek pancen aku bagus neraka, kowe elek neraka. Saiki tak takoni, Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Mudar kowe. Mas. Nek contoh liyane kuwi ora iso ya, Mas. Ora iso. Contone ya nggur kuwi. Mati uripku bengi iki ning tangane panjenengane re. Ora iso ajare wong bagus dalang seneng larani atine wong wedok. Yo ben. Lah yo, Bang Mekar wis 45 wayahe gulingno e. Pak Yoto no. Ora iso, Pak Lurah. Aduh. Ganteng apa elek? Ayo. Pak Lurah bagus apa elek? Pas ngombe wedang sik Pak Lurah. Pak Lurah niku kok. Iya, Pak Lurah iki lho wis ngerti Pak, mboten kersa nguyuh-nguyuh sik to, Pak. Prapto nguyuh riyen Pak, niku lho teng masjid. Pak Lurah bagus apa elek? Ampun mlilik apa kok. Ayo kowe. Dijejere Pak Lurah piye kowe? Pak Lurah bagus. Napa elek? Heeh. Bagus. Neraka Pak Prapto. Nggih nyuwun sepunten Pak, neraka jenengan jarine Slendro bagus berarti otomatis nyemplung neraka, Pak. Urung bar kok, Mas. Urung bar ya. Bagus mergo gelem nanggap wayangan nyenengke wong akeh. Akhire diunggahne ning surga. Nyenengne wargane diunggahne ning surga. Rangga to Pak Prapto? Lho. Cangkeme dagelan ini pengen tanggap terus ngono kuwi. Apa enek swarga ning neraka terus gur diluk ning neraka diluk kan. Terus diunggahne ngono. Didono iku lho Mas, neraka Pak Prapto panas yo kowe nyenengne wayang nanggap wayang kowe nyenengke sinden yoga dagelan ayo tak balene neraka swarga neh. Heeh. Terus gak sida. Gak sida mengko ndelok tok. Tapi kan ngene lho Mas Rendro. Aku mang ngrembug perkara fisik to. Ganteng elek. Wong Slendro ki elek. Tapi jaremu apa cadangane apa? Lho swarga to. Tapi aku ki sing tak fokuskan iki bukan itu Mas Rendro. Awakmu ki openono awakmu ngono lho. Delok to, awakmu wis endek, kulitmu nyuwun sewu ireng. Nyuwun sewu, mbok yo dirawat kanggo perawatan. Dagelan ndek malah murah lho Mas, kena sing mbok apusi yo ming aku tok lho.
Pokoke 750 mangkat lho aku iki. Ora ning ngono lho, Mas Lendro. Lah ngopo? Ya awakmu iki menjadi public figure, gelem ora gelem kudu perawatan ben rada kulite iki rada putih sithik. Lah nek Heeh. ireng gene. Loh, ireng iki ya apa ya Mas disawang kesorot kamera. Kulitmu ireng ya toh, Dren wedaan malah kelawu. Lah wedakku kleru Kleru piye? Jarene kan wedak hitam menjadi putih. Pons. Pon iki mah ora pon. Lah apa? Kliwon mulane ya. Wedak kok pasaran iki lho Mas aku kok. Nek wong ireng iki ora apik. Ireng ya ora apik. Sing ngomong sapa? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Loh, terus? Lah saiki sepur sing ngenteni kan kabeh akeh. Nek sampean wong putih pinter ndi karo wong ireng? Ya pinter wong putih, jajal. Para Wong luar negeri. wong luar negeri, wong barat, wong Eropa iso gawe mobil, iso gawe situs-situs internet, iso gawe pesawat terbang. Kuwi wong, heeh, Jepang. Kuwi wong-wong luar kulite putih, mesti wong sing kulite putih mesti cerdas pikirane. Lah kakek Sugiono ya Jepang lho Mas, iku Mas. Lah nyapa tekan artis kono barang. Maksudnya iki pikirane wong-wong Eropa, wong-wong barat iki mesti cerdas kabeh. Mergo wong putih. Mergo kulite putih. Alek jek pinter wong ireng. Kok iso? Lah pitik ireng lho iso ngendok putih. Pitik putih iso ngendok ireng. Cara ngendok ireng ya telek kuwi ora. Tapi apa-apa ki sing putih kuwi mesti regane larang bermanfaat. Ora mesti. Susu ke putih. Oh, ya toh mesti regane larang putih. Iso nggo kesehatan, regane larang susu Beras sapi. putih. Beras putih. Emas nek putih. Emas putih regane larang. Apa ae susu putih? Regane larang. Apa ae nek putih mesti regane larang, bermanfaat. Lah iku ora kanggone sampean. Kanggone pribadi. Nek kanggo umum tetep enak sing ireng. Kok iso ireng? Aspal kae warnane apa? Ireng. Ireng. Ora nek kok aspal kok warnane putih kaya susu. Lah nek apa iki aspal kaya susu ra Pak Lurah karo Pak Camat lihat tak. Dilat. Dadi luwih bermanfaat kanggo umum sing Kanggo umum. ireng. Ireng. Tak eyal neh. Mbok eyal terus to, Bos? Tak eyal lho ora trima aku. Ora trima. Aku ora trima anu kok mbok-mbok neraka omong aku. Ora trimo wong aku ora kirim kok. Mangsamu ki apa? Cuman rumangsa go sinden-sinden iki lho. Mergo piye, Mas? Sinden-sinden anggar masyarakat terus. Ya ampun sindene kulitnya putih ya ampun Daniel. Daheno, Daheno. Ayo wayune manise ya ampun sinden-sinden kulitnya putih. Mesti masyarakat nyawangi ning kulite. Putih. Iku wong sing kleru. Kok iso kleru? Ning ana salah sijine sing digoleki wong lanang. Heeh. Kuwi ireng ya enek. Lho rek gak percaya, Mas ya putih ini iki. Sing ireng mesti sing digoleki wong lanang. Sing paling penting kuwi ireng iku malah. Nek ora enek ireng ya wong lanang moh. Wis bare ya wayangane ya. Ayo bar ayo. Wong yo ora leren lho ya. Maksude ireng iku meripat. Oh, meripat. Meripat nek gak enek ireng cara putih kabeh engko ora kaya bandeng. Oh iya. Luar biasa. Kembali ke benang merah. Betul Mas. Ngene iki ade ndongakne. Iya to jurung donga pangestu kagem warga bareng. Heeh. Wabil khususon panjenenganipun Pak Lurah sedaya panitia perangkat Mas. Muga-muga panjang yuswa, pinaringan rezeki kathah tur barokah lumeber warga mriki. Ya. Anggone nandur dadi petani-petani sing hebat. Intuke asile bakale akeh dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Oke. Aku mau wis ngomong ning pembukaan limbuan. Betul. Syukur itu terbagi menjadi 3. Bilisan, bil kolbi, bil arkan. Dengan ucapan, dengan hati, dengan tindakan. Dengan ucapan. Wong iki nek ngucap alhamdulillahirabbil alamin, isih diwenehi lambe isih somong, gitu. Iki mesti iki iso harus mengucapkan memperbanyak ungkapan syukur. Betul, Mas. Dadi iki dhewe isih iso ngucap, isih iso ngomong, isih mergo isih diparingi lambe. Apa to sebabe kok iso diparingi lambe? Mergo isih iso dienggo ngomong. Oh, rumus Mas Lendro gitu. Oh. Jadi nek dikek lambe iki anggere dikek lambe mesti iso omong ya. Iso omong. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sumur ki lambene ombo kok ora omong. Kowe tau ora sumur oh. Teko dineh. Sik to kok mbok eyel neh piye to karep? Piye to? Mergo sumur ki ra duwe untu. Apa-apa nek dikeki untu kuwi mesti iso omong. Ora mesti. Kok iso? Lah graji ki untune rak pirang-pirang kok gak tau graji. Ndak undi Mbak Ayu ora tau. Niko ya duwe untu lho, Mas. Graji. Oh, mergo ra duwe mata. Lah apa-apa nek duwe mata kuwi mesti iso omong guneman. Iso nggo inget-inget. Heeh, iso inget-inget. Ora mesti ya. Kok iso? Lah udun ki rak ndek mata.
udun duwe moto Mas, kok ora kena nggo inget-inget. Heeh. Wong wingi lho aku malah matur kene apa iki nggone Pak Lurah perkara adikku udunen. Aku malah diamuk. Kok iso diamuk? Ngantek saiki adikku ora iso melek. Heeh. Lah piye Pak Lurah, Pak nyuwun sewu adike kula niki udunen iki Mas pelotot matane. Heeh. Teko mah tak pelotot iki malah mendolo iki. Maksudnya iki motone udun ora motor. Ya udun itu dia moto lho Mas. Iya, heeh. Ini kok ora iso nggo inget-inget. Lho. Piye to? Udun iku dia moto. Duwe moto? Ora iso nggo inget. Hah? Dia moto lho. Duwe moto? Ora iso nggo inget-inget. Ora iso inget-inget. Iya. Penyebabnya? Lek mang dia moto udun. Heeh. Sampeyan iku tetep tak eya to. Iya. Wes, Bro. Wes. Solawatan yo, solawatan. Ayo. Ayo. Mbok disetrum mau piye to? Ora iso. Isin yo kono ora urus. Yo, solawatan ya. Iki meng guyon ya Mas. Ora apa-apa, Kita santai. kan punya visi misi sendiri. Harus. Sendiri. Solawatan itu gunanya ben adem ya Mas Iya, masalahnya. Iya. Wong sing gelem maca selawat bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ah. Selawat piye Mas? Wis solawat to? Sing iku. Heeh. Allahul kafi Rabbunal kafi wis to. Heeh. Sholatullah Lah nek gone kula biasa Mas kok kula sombong mboten. Heeh. Gene kula niku biyen kan nggih mabuk-mabukan to Mas. Oh, heeh. Daerah Nduro gene kula mriku sing pesisir kulon Oh, nggone pekat penyakit masyarakat. penyakit yang melekat to Mas. Iya, heeh. Gene kula niku gene mendem-mendeman alhamdulillah entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah. Sing Alhamdulillah. gawene mendem-mendeman mabuk-mabukan dibuka pintu atine sakniki pun urunan nggih gawe masjid. Kaya Alhamdulillah. muni ngeten iki Mas. Aku melu seneng aku. Surat ditulisi kok al-ikhlas mboten. Loh, lah sapa? Ditulisi alkohol. Mergo le urunan gene mabuk. Oh, alkohol. Padha kaya tanggaku no. Apa? Kaji to. Nggih. Kaji iki petani sukses. Kaji kuwi jenenge Rokim. Maksude Rokim Rokim ki lah bareng mulih kaji. Lah kuwi jenenge ganti. ganti apa Mas? Wahyu. Maksude Wahyu. Mergo kajine sawahe payu. Oh, padha karo sampean karo kula. Apa? Delala kok ngeten iki bengi iki entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah Ha-ha. iso munggah kaji. Ha-ha. Sampeyan jenenge aja ngantek kaji akbar. Aja nganti kaji slendro. Aja. Lah apa? Kaji sokeh Penyebabnya sokeh mergo disokong wong akeh. ditanggap. Tanggap. Iso membuka kaji. Kon yo enek nyuwun sewu PSK nggonku. PSK nggon kuwi Pesek-pesek. ora, PSK ki wong-wong wedok kuwi lho sing Oh BTS. BTS genggek. Heeh. Kuwi ki tobat. Ngomong saru kok. Ya ora, kowe iki nek dicetak ning kono ora anu kok. Tobat, Mas. Tobat. Entuk hidayah mergo sering krungu ana pengajian ning kono. Pengajian, ya. Wah, kuwi munggah kaji, mulih iki digenti jenenge. Jenenge iki bisa. Hajah mutmainah. Mergo mbiyen tau ngemut barang orang genah. Wis gak aku omong amane bledru kok iki. Wes, Bro, diret-ret, Bro. Wes. Irit-irit piye wong aku melok karo iki tok e. Iya. Iya. Nanjane sithik. Ah wis, Mbak Mary. Mbak Mary yo. Heeh. Turuk. Wah, Turuk. suwira petuk Mbak Mary iki. Jas. Jas. Niki mau jane nggih badhe dirawuhi Bapak calon Bupati Pak Setyo Wahono tapi ada kendala. Terus Nggih, Pak Setyo Wahono niku pun kendel kalian Pak Lurah, betul. Pak Kepala Desa. Tapi kula nggih saged rawuh mriki. Kula nggih calon bupati yo. Oh, sampean rawuh rene ya, Mas. Bupati Belambangan. Toprak. Disapa? Sugeng dalu, Sugeng Biong Cange, dalu, Mbak Mbak Mary. Rimbo, salaman dulu. Oke, siap dong. Salam sehat selalu. Lama tidak jumpa dengan kamu. Iya. Ya. Pripun kabare? Sehat walafiat. Mbak Mary gimana? Alhamdulillah rodok watuk guru-guru Arya lho nukokno es mang. Lah kowe ra ndang ngombe obat. Gratis pisan. Ngombe obat ngono Dramason. Apa wi? Obat apa kuwi? Obat batuk. Oh, mandi Mas. Mandi. Selama ini aku yang cair itu Mas. Iki cair kok. Enekne sing luwih mandi jane. Apa? Super Tetra. Lho kuwi ya mandi. Mandi. Oh, ya sesuk tak jajale. Lah yo campuran rondap, ora insyaallah langsung Kuwi mati kowe.
Sama nih. Yung sange Mbak Limbo. Nggih, Mbak Mary. Sajain jenengan pinten-pinten tanggapan masih semangat. Semangat. Masih piye ya? Cara nune iki masih diberi kesehatan ngono lho Mas. Alhamdulillah. Pokoknya angger bar kerja niki sesuk ya langsung istirahat. Istirahat. Yo. Aku selalu begitu kok, Mbak. Oh iya, Wis alhamdulillah. tidak melakukan tindakan-tindakan yang kurang bermanfaat. Oh gitu. Iya, tapi saya percaya. Apa, Mbak? Dilihat dari sorot matanya, ngono lho. Matamu kuwi lho. Maksud sorot matamu. Iya, sorot mata. Nek wong capek ki kene iki hitam, tapi Oh, iya. sampean enggak. Enggak. Ngono berarti istirahatnya cukup. Nah, piye menurutmu piye? Sendrok matamu madheparin Mas. Mas Lendro. Iya. Hei, Mas, piye? yang Pak Biso iki. Kok iso kabeh ki yang. Sayangnya Pak Biso. Sugeng dalu sedaya kemawon bapak-bapak, tamu undangan ibu-ibu sedaya. Jenengan datang mriki pun ping pinten? 4 kali Mbak Mary. Alhamdulillah matur sembah nuwun masih dipercaya. Alhamdulillah. Sampean ping pinten sampean? Jenengan ping pinten? Yo sepuran mosok ngenyek, kuwi ngenyek apa ngentai? Apa ngetes? Teko. Mosok gak apal. Jenenge Mary Nganjuk ning Sekar Bojonegoro teko ana jajan. Ping 10, Pak. Sapa sing kenal jajan? Wah, kocok ora kenal. Aku lagi pisan iki, Mas. Jenengan mau lewat pundi jenengan? Hah? Lewat mriko mboten kula lewat Turi lho dalane Mas. Lewat di turi di. Wah, Turi kono mlebu alas kula. Heeh. Lho marai wis lewat dalanku. Wah, dalan jebak kok. Lho dalanku cor-coran ngenyek lho. Wis ketemu Anoman, Cakil, perang ning kono. Saking alase ora apa-apa. Mbak Mary memberi Dalam- doa apa terbaik buat warga Bareng, Babil Kuson panjenenganipun Pak Lurah sedaya perangkat ingkang ngawontenaken pengetan PHBN. Dari tadi sudah ada yang berdoa, Mas. Wakeh wis Oke. Mak, Terus nyapa ta? mbok Kok nodahi ya. iya. Ireng kok. Aku lo belum cukup umur. Iya. Niki piye, Mas? Piye? Ya Kuping atur panglipur kuping no. kene. Atur panglipur no berdua. Ngaturke pamundhut-pamundhut. Apa ngatur apa sayu? Saman bajuke kok bagus to, Mas? Lek nyilah iki mau. Biasanya pelawak ki ada seni batiknya, ada seninya kok saman kok blunus. Iki kayak Karang Taruna Tangga. Kayak iki karang menjangan ya iki. Iki ana Mas Akbar. Pripun? Wah wonten pamundutan saking Pak Panitia. Ya. Saking Pramen Toprak. Oke. Anak sithik diaturi ya. Oh ngene. Apa ki? Lakone Sapa sing dilakeni? Dilakokne. lakone. Basa kok. Perane. Oh ya, apa Mas? Perane iki apa Roro Jumbrang. Oh, Roro Jonggrang. Oke, Ini ceritane garis besar iki aku emoh karo sampean ngono ya ceritane. Kono Bandung aku kok bagian jadi jim. Penak men wae Jim. Kok penak Jim ya? Sampeyan dadi apa? Lakone milih lho sampean lho. Ya Roro Jonggrang no. Apa nganu lakon apa iki Aku lo skenario ne lo ora tau maca. lagi macame buku Roro Jonggrang karo Bandung. Bandungnya sapa? sampean no. Aku ki. Nyapa to? Ya Bagi- maneman lho iki nek ditolak kok so sampeyane lho. Lah, Jadi aku lebih menghayati nolak sampeyan ngono lho. Lah nek nolak iki lho ngimasi wajahe lho ora kuasa aku. betul wi, betul. Ngono. Bandungnya Jadi, kowe. Aku wis Berperang karo musuhe iki ben iso saling Imbang. chemistry-ne iki. Chemistry-nya. Anu ki ngono kuwi. Jadi sampean pantes. Gelem ora dadi buta. Kowe dadi Bandung mercuek kowe. Heeh. Kebo marcuek. Ayo, aku sutradarane. Ya ngono lho. Oke, heeh. Ketoprak bersama pimpinan Bapak Suprapto. Sikso yo. Elek men jenenge. Ya, iki suwengi gak dikei mangan nek gak sikso Iya. yo. Nek urung berperang. Rokoke yo Pak yo. Bapak Suprapto ini kowe nganggo ndi to Mas? Lho niku lho. Sing Nek pati kan siswa budaya iki. Eh. Cara toprae tanggapan ora entuk mangan. eh Abi yo. Pak Suprapto ini dijajan. Mosok Pak Prato yo ora pirsa to yo. Kacau lo sama ngene terus. Ngene terus tanganmu. Jajan sing. Terus ya Pak Prato. Laren mantuk sih. Ayo teluk. Wis ya lah.
para sugeng rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, manunggalan tetunggalan malih kalian ketoprak siksa budaya. Prapto budaya. Oh, Prapto budaya ingkang kapandikan dening Bapak Suprapto selaku dados kepala desa wonten ing Desa Mbareng. Ketoprak ing ripalenggan samangke badhe hambabar lakon. Lakon apa, Ndro? Alah yo. Roro Ireng. Bondowoso. Bandung Bondowoso badhe dipun sarirani dening Mas Slindro. Seniman kondi lho, Mas. Seniman saking Amerika Serikat. Ben gaya, ben gaya. Balane Donald Trump. Cuwilik. Roro Jonggrang kabandhingan dening Mbak Mary. Kados pundi gebyaring ketoprak Prapto budaya, gebyar. Sik to. Bandung kok pulahane yak-yakan. Wong nek kakean aksi yo ngono kuwi. Saking seneng. Oh, saking seneng. Suwuk. Sip. Jonggring. Jonggrang kok jonggring. Kowe lagi pisanane wis kleru ngono kok arep melu ketoprak. Kleru sitok ndai jentuk songo. Iki ketoprak Prapto budaya aja sini. Jonggrang. Ana apa Bandung? Iki jonggrangnya gremo gitu. Kok germo to? Suaramu yo aja ngono to. Lah piye? Wonten dawuh Kang Mas. Iya. Oh ngono. Rada kemenyek. Oh ngono. Ya. Yo ngomong to. Jonggrang. Wonten dawuh Kang Mas. Wonten menapa Kang Mas jenengan rawuh dateng mriki Kang Mas? Baik. Kang Mas Bandung. Pak Prapto gak ana kamar kosong, Pak. Nyapa to ning kamare tebonan Lek. kono. Aku gak tahan ngono kuwi pucuk. Piye to kok repot nentong ngadeni sampean ki? Lah piye jajali? Wonten dawuh Kang Mas. Kula mboten tresno kalih panjenengan, mboten enten batin kula pun mboten tresno panjenengan sampun mijaya pertetapan. Kowe apa piye sing anu? Nek cangkemmu iki muni ngono. Kok rewel, wis ora bayaran. Cilik rewel. Rewel ora gatel ning ati. Wah, ayo. Rasane kudu tak tekak. Lho. Urung tukaran kok wis loro tukaran. ati ngene iki karo wong lanang. Ora apa-apa, Nduk. Ngerti ngono tak oleh nang gone mbokku kowe. Ora apa-apa lho timbang sampean ora tanggung jawab belas wong wedok pokok nyambut gawe ngene iki isuk awan sore sing berparasokan koyo Hei. Iki ketoprakane sida apa ora? Kok malah geger dhewe lho. Lah kono udah mono karo aku e. Oh, wegel senep aku ngrasakne. Jonggrang Nah, ngono lho. wonten dawuh Kang Mas Bandung. ning papan kene wis ora ana salah sawijining pawongan sing arep ketulung karo kowe Jonggrang. Ayo ladenono aku. Ayo Jonggrang ladenono aku. Aku ora sudi ngladeni sampeyan Bandung. Aku luweh ngladeni Pak Suprapto ae. Iya. Sing enek Kowe duwite arep ngladeni sapa? Pak Suprapto. Wani kowe karo Bu Winarti. Acting Mas, acting. Yo ora iso ora ya acting kok. Rasa glendeng carang saka pucuk kowe. Ya tok maneh to Mas. Jonggrang. Ana apa? Kowe njaluk apa bakal tak pinangkani lampun ranjal kudel tak lawan rembug. Lah wong kowe mangan bendina ejik serakatan kok iso nawani sembarang-barang ngono iki mbok yo sumbutno dadi wong lanang Ya nek wong lanang gagah prakosa ngono kuwi dudu Piye lho? Aku ki ratu trung kocruk kok. Lah Mumet aku ratu orang kajen mangan kok serakatan iki lho. Lah piye to? Yo njaluk apa ngono kok malah wong lanang ki perwira melarat urusan kene sombong dhisikne. Lah piye sing penting masih aku mbok wae bondo donya nek aku ora seneng karo awakmu lho Bandung. Ati ki ora iso dipaksa Bandung. Masih kowe bagus rupamu, sugih bandamu ning aku ora tresno
ladenono aku wong ayu. Njaluk apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk kudune lintang kelawan rembulan wong ayu. Ayo, So sweet. kowe njaluk apa Jonggrang? Jonggrang, Jograngnya meneng itu. Jonggrang. Ye, wes, ye. Setok omong kowe iki. Ora aku mbok sikep nah. Kowe njaluk apa ayu? Aku ora njaluk apa-apa, tapi aku yo emoh karo awakmu. Kowe kon gaene candi lho, Celuk. Walah, yo munia to. Umumnya yang ngono itu. Nyapa to? Lah tadi kongkon. Iso ngandani anakmu ora, Mbah? Akhir mbok wani dhuwit aku ya gelem ta. Wila, mbokku. Duit tok iki. Aku gelem dadi bojomu Bandung. Ana apa? Nanging ana syaraté siji Bandung. STNK, BPKB, sertifikat, Ora kuwi. fotokopi KTP, Kuwi wis renek kabeh ning omahmu lho kok. foto Wong angger wayahe kumpulan ya ora tau teko ngono kok. foto buku nikah jenek. Emak, Jaluk apa? aku gelem karo awakmu nanging aku njaluk siji Bandung. Jaluk apa? Aku njaluk kawino bayi Bandung. Bayi Bandung. Ketoprak ikut, celuk kowe lek. Lek, Sing kaya ning film-film. ketoprak telek kowe iki. Candi. Candi kok bayi. Oh alah, candi Bandung. Ning kowe dusungi kudu dadi Bandung. Jaluk bayi aku yo gelem kok. Jaluk bayi Yo, candi. karo awakmu malah dadi juwet kok. Candi, berarti Candi, suwangi kudu dadi. jaluk bantuan setan. Jim Gila, setan. Med. Kowe med. Tuyul wi. Demit. Kowe iki dadi jim. Wi jenglot. Jim bantuan. Ayo. Jin datanglah. Ing wilayah sekaring bawon lang. Anak sapi. Sing teko Malah mak njaluk susu. Iki tak meneh aku gak ro nek njaluk bantuan Jim we. iku jim iku. Jim. Jime nek ora dandan. Kukune dawa men to. Endel istirahat, Bro. Apa iki jim ora dandan? Kene. Nah, wilo, didandani ben ketok menjiwai totalitas ning anu bareng iki. Ayo, Heeh. kene. Wong jim kok dandane ngene iki ya ora pantes. Dipacaki no, dipacaki Jim lah. iki dandan. Dandan. Pak, nyuwun jet ipun Pak jet. Wah, apa jet bareng. Lho, totalitas kok. Lah ngono kuwi. Ah. Korban lipstik we. Apa ora tukok ning padane wong tipis ae. Jet kae ning irung karo ning kuping jet Pak, nyuwun jet. Jim kok ya lek ya. Jim apa iki? Muga-muga ora iso ilang ya Allah. Ora to. Hey ha hey hu hi ho hi ha hi hu sekop Ketoprak kocrok. Ngapa kowe ngene-ngene? Lah sekop ngono iringane. Jim, Wah, piye? kurang gede suarane kurang gede. Rada ndek, mendek. Suarane kurang Mendek. gede. Kurang gede. Piye? Kurang gede. Nah, kurang mudun. Ya katokan. Wah, kene tiba ora katokan. Katokan yo. Katokan yo, Be. Ora katokan kowe iki. Alah ra ketok ae lho kaya cerewet. Tekane jine. Jim, Heeh. Piye? Doro au tulung apa? solongno sinden Jim. Colongke sinden Yo, sing gedhe apa sing cilik? sing tuwek ae Jim. Bah, kaya tuwek lho. Jim, Woi, aku gaweno candi, cacahe 1000 wong kudu dadi Jim. kudu dadi saiki, Doro. Iya Jim. Sesuk ngono nyapa aku kesel. Sesuk wayange bar iki. Mosok lho. Iki ae lho sesuk. Kesel ya aku. Sesuk ape mancing karo Pak Barok. Mancing. Duwe lumut tok. Yo. Ayo Jim. Yen ngono tak sendika dawuhke, tak gaeke candi sedina dadi. Yo. Yuk.
wis dadi. Kuwi candi apa peneleh kok pulang. Yo maksud iki karo ilmu kan. Maca mantra. Lah Maca piye mantra. gak maca mantra belas. Mosok jine mbok batin. Piye Bandung? Wis urung Bandung. Wis dadi apa urung jalukanku Bandung? Hitungan Doro. Aku njaluk 1000. Candi pokoke. Malah Kapolres tak gawekno 13.000. Oh iya. Kakean. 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 1000. Jonggrang, Piye? coba hitungan candi iki cacahe sewet jangkep wong. Ah. Hitungan tuh aku mau ngitung Kalkulator HP-mu. Setok. Masa zaman ketoprak wis ada kalkulator lho. Ketoprak milenial. Piro tak hitunge? Oh. kono pojokan ke. Heeh. Kok enek sing 100, 200. kok enek sing saugil ke apa ke? Kayak candi jeleng. 300, 400. Ayo dihitung. Pase piro Mas? 500, 600. 100 wis. Wis 600, 700, 900. 900. 90. Kurang. Oh, 100, 90 Kurang, songo. kurang, sewune kurang Bandung aku mau. Aku mau Bandung kurang siji aku mau. Aku mau dadi bojomu Bandung aku mau. Kurang piye, Jonggrang? Kurang siji aku. Kurang siji. Heeh. Kanggo jangkepe candi iki kowe. Tok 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 tok. Hoi. Wis sampun paripurna Weh, pelajaran Gong. prajali punika. Wong aku njaluk siji lagi tuh saugel kok ya mah aku. Keh, candi kok saugel lho. Malah nyeni lho. Iki lho nyeni. Ketoke pahatane kurang apik iki. Heeh. Wis ketoke ya semene ya urung garing. Urung garing kuwi. Heeh, semene. Mang pas jariane aku roh gak katoki kok saiki katokan kotak-kotak. Awune lho nyemplek nang kene. Iso dilewek. Iki pripun iki? Yo. Wonten Anu hiburan. Lorati 2 nggih. Oke. Mbak Yu. sinten pamurutane sinten? Niki saking dari fan Astabrata Mbak Sri Felix. Saking Saking Bareng niki ada keluarga dari Bareng sini. Oke, Ya. terima Oh, kasih. ada iming-iming dan loro ati dua. Saiki. Yono. Oke. Oh, MC ini Mas Victor. MC ini. Aku. Yono. Yuk. Yo. Kowe tak untal karo bidang lho iki. Kok iya yo. Kapsul apa piye? Ya baik di malam hari ini Oke, baik. Para hadirin semuanya. Yes. Apa Mas? Duh, lagu. Sidane apa Mbak Ki? Apa dhisik? Anu iming-iming mau. Oh, iming-iming. Oh, Oke, iming-iming. siap. Oke. Ah. Satu MC dangdut, MC dangdut. Masa samene MC dangdut. Soben jak nang orkesmu. ora wong mendem malah. Lajo, Saudara. saudara yang berbahaya. Berbahagia. Berbahagia kok. Berbahaya lah awakmu. Heeh. Der. Lagu. Oke. Ada lagunya. Ada lagu iming-iming dibawakan oleh Mbak, sapa jenengmu? Meh. Mbak Meh. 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 Meh sapa? Meh. Mary. Mary. Oke. Ada iming-iming. Yuk. Anos. Oke, bolong. Loro. Hey. Terima kasih buat seluruh warga masyarakat Bareng. Mas Akbar. Oke Mas Lindro. Astabrata. Iya Mas Lindro, ada Mas Victor. Ya cincin mama. Mlebune cincin baleni hop. Patene ono pat. Patene mlebune iki aku kandhane ono. Mlebu ngono. Madhep rene tak tunggoni. Ya. Ya. Ini nang mlebu. Hajar. Wah,